rame loh. Dok, ibu budal sak ya? Iya, Bu. Ngatas-ngatas ya, Bu? Iya. Terus belas sak siap mas sekolah. Oh, iya. Siap, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dok. Amri kelas sekolah, Bu. Iya. Enten apa, Bu? Siapa jenengmu? Oh, nami kula Dewi. Kok ibu perhatiin aku neng-neng sama apa gak sekolah? Nggih, mboten. Soalnya badai ngerasakan teng SMP mboten beda biaya. Alah, nek ngono wis ngene. Sesok teko ning SMP ni Bu yo, ning SMP Karanganyar. Ngerti ta? Oh, nggih. Ya wis, pokoke gak usah mikirno biaya, sekolah sing rajin ben iso mbanggakno wong tuamu. Nggih ta, Bu? Iya. Mboten apa-apa ta, Bu? Ora apa-apa. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Iya, padha-padha. Wis ya, aja lali ya. Ya wis, iku langsung aja ya. Nggih, Bu. Sampai kapan duwe kancane anyar? Ya. Saiki, sampe
cilik sapa iki jenenge? Ayo. Dewi saiki tenange. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco kenalake nami kula Dewi Sinta. Hai Dewi. Karo tumpisan. Ya ayo ayo. Aku ya malas aku pelajaran dino iki. Tapi lingkungan Bu Sri piye? Aja sampai ke rumah Bu Sri. Ya wis ayo wis. Ayo. Thank you.
Cak, aku pengen ngomong sama sampean kabeh, Cak. Ninggal Cak saiki. Sampean gak ngomong sama Bu Sri ya? Bu Sri yang ajar dhewe sabar, laten, tapi apa? Sampean gemerah terus gak tau ngapain. Ayo minul bertutup gaweane. Putra racun Zaini Udin lima tukaran Susi dijamin ibu gak ditolongin gak apa. Untuk anak-anak perlu uji orang ibu sini tapi ada pada telu ini lah busri ngajar ngerakok, gosip, gak tau gak terno bolosan misalnya masuk sopan mengkira-kira Din sesuai ini loh dengan ibu sini. Iya, bagus sama kelihatan ada. Pilih lari-lari sedaya nun pangapunten lan jenengan kaya minum sudah jare itu meskipun mboten nate akan Gusti jarano terus biasane atur lan dhewe terus biasane jalan dhewe kali jae iki nun pangapunten sing kata terus iki enten lari-lari sedaya Baru.
kowe gak nyebut kowe motore aja lu mentok plat bro dadi wartawan kowe Alhamdulillah. Maju.